Sepada Duk Duk neng dia nah iki cae neng kene petuk kowe wancine bengi neng panggon peteng panggon pojokan pojok beteng negara Wirata. Aku ki ngerti nek kowe ngejak neng kene iki kodemu ki ngaku ngerti. Karepmu lak pengen neng kene to, nggih. Aku ngerti. Senadyan to ana ing penginapan wae aku kuat mbayari. Kowe kok pengin manggon ning Lemek Damen ning pojok beteng negara Wirata. Aduh. Sayangku. Cintaku. Aku wis ora kuat. Wis ora kuat jroning sepi anane mung lali. Ya. Delok sikon. Aman ora cah kita? Nduk. Morage kowe kok omong apa? Aku ki wis gandrung tenanan karo kowe. Alah. Ojo mbok inggati. Ojo. Cah honara. Mun nggih wayangane bar. Ya. Ya, Duk. Sayangku. Kowe iki nyapa? Kok nyebleki wit-witan kuwi nyapa? Ning kene anane mung aku karo kowe. Ning pojok beteng kene anane mung Kencaka lawan Salindri. Ngerti? Ngerti ora? Aku ki wis tresno kawan kowe. Alah. Dawa ki jane micek piye? Balawa ki jane micek piye? Turu piye? Balawa. Nduk. Niken Salindri. Pupung enek kesempatan. Wah, aku gandrung arek kowe aku ora betah. Benono balo. Wah. Arah. Yes. Halo.